Dasare kula wiwit biyen idola kali sinden iki. Ora ana jagat iki. Titikane napa? Titikane napa? Titikane ya kuwi saling percaya. Pokoke mah pisah kalih jenengan. Temane mandhe bojo bagus. Aku kok terus kelingan pangandikane King Abdul biyen. Suwargane wong omah-omah kuwi ora kaya yen lanang wadon tansah guyub rukun. Ning nerakane wong omah-omah kuwi ora kaya yen bojone rina wengi mung padu wae. Nanging kula kalih panjenengan ra mboten ngaten. Lah iya, mula menika sayang saestu tresna saestu dumateng panjenengan. Lah dasare kula wiwit biyen idola kalih sinden iki. Nggih. Cengkoke, gregele, suarane, solah selagane, anune apa anone kok panjenengan. Tegese sopan santune. Oh. Nalika ana panggung ki ora kaya rongeh, ora kaya liya-liyane. Lah kuwi sing hebat. Sliramu ki tak dadekke idola wiwit biyen ya pancen idolaku ki panjenengan. Napa nggih? Wah, wis ora ana jagat iki. Napa titikane napa? Titikane ya kuwi saling percaya. Oh. Ora ana sujana kowe upamane nyambut okay. Gawe ya saku percaya. Ngaten. Karo sliramu ning okay. Endi-endi papan jalan ngrumangsani. Seniman kuwi kudu labuh labet seniman sing kanthi totalitas. Nggih, laras. Supaya iso ngaturake endahing kabudayan iki dumateng para pamirsa. Sing resep dijogo, nggone nyambut gawe iki dijogo. Sing becik aja nganti gawe kapitunaning seniman-seniman Jawa. Ya, oh, kebanggaane para tamu kuangkur jenggleng iki iya ta amarga saka seniman-senimane sing bisa menjaga harkat martabat senimannya. Betul nggih. Ah kuwi mulo iki gandeng karo lagune Eneng karyane Kinarto Sabdo. Napa niku? Sri kuwi mau Sri. Sri. Eneng gandeng jane karo Sri iki kelingan lagu Panen karya Kinarto Sabdo. Oh, Panen nggih, leres. Mbok jenengan sing miwiti bawa kula kapang sangat kalih swanten panjenengan. Wong saben bengi anggere arep mapan turu ya dinten. Panen benten. Swantene niku benten kok. Sekar wangi. Bagus suarane becik, dalang, dokter, wis. Sinden ngendi ora terkintil-kintil. Mia pari. Dadi dhewe sliramu teko ki penonton do piak-piak. Kagile dinek keglundungan.
jenengane ra ngono lho. Terus pripun? Dadi srana hami witi metik pari mong sawuli imbane mboyong Dewi Sri. Yen kedayan guyub rukun ya ora beda kaya gamelan iki. Pripun? Guyub rukun nadyan ana sing suarane deng, ngene suarane tring, ngene suarane gung, ngene suarane nong. Naming nak menyatu pun dadi siji kepenak rasane. Kados awake dhewe iki nak pun menyatu ngeten iki wis pokoke wis penak. Tenan pancen. Jagat iki mung kos kabeh sing lumayan. Ngene. Iki pripun? Aku duwe kewajiban iki mumpung Nyi Abdul lenggah ana padepokan aku tak sowan dhisik. Nggih, monggo sewang-sewangan kula tut puri panjenengan. Nggih. Pakde. Gandeng ten mriki niku bojo kula nggih mboten wonten ten mriki kula kula ajrih mengke ndak malah enten napa-napa kula tak nututi bojo kula mawon nggih. Pun nggih Pakde, dadah Pakde.